lakukan tinggal nih syukur alhamdulillah nek mboten tinggal nih mboten apa-apa mas niki kehidupan yang alam dunia engkau nggak sanggup nih akhirate gimana nih wong yang nrimo urip bakal dawa wong iku nek nrimo apa anane manungsa ning alam dunia niku apa sing Gusti Allah diparingi insyaallah urip bakal dawa mas ya nrimo apa anane nggih dalem niku ya mas kudu nrimo apa anane mas kok lagi pegawene niki ya diterima ning kok Gusti Allah maring rezeki nek ngat sniki gimana nek kados niku pokoknya kudu saling nrimo apa anane nek Gusti Allah maringi. Ya itu kan nami Muhammad Denten karena udah dinaskan ya yo koyo kita umate yo nderek no mawon apa sing dilakukan Nabi bismillah tawakal tu masyaallah kalawan niatan nggih sapa sing jujur urip bakal makmur kabeh manungsa yo jarang sing jujur kan nek wong dagang jujur ya rugi ya pas-pasan pundi untunge. Nah bab-bab koniku wonten koridore, wonten batas-batasannya tentang bab usaha, bab niku, ini jujur ya, titik-titik belajar jujur, ya. Mau muni pacar yang anu, ya. Ini dua pacar mana, oh, jujur no anu, ya mas. Tamplon gitu bener, gimana? Nah arai pan beriku, mulai mari beriku, yo anu ke? Jujur, wong jujur ya gampang-gampang angel, apa mana wong ikhlas, ya. Sapa sing sunaya nggih urip bakal sengsara panjenengan gadah dunya akeh ya mas ya dunyane akeh tapi senenge poya-poya masyaallah mas kok bakal sengsara mas kudu barang iki barang titipan ya kudu diamanah kudu kepripun ya kaya tentara kan tugasnya masing-masing kaya kula tugasnya masing-masing kaya panjenengan kan masing-masing paket yang makome dewi-dewi ya mau tergantung laku nih manungso nih gua jadi sengsoro mas ngono neng poya-poya boy ngerti me suloyo urip be ya sengsoro mas ya sempen gak ada duit artos pian ya nggak poya-poya dok ya nggak orang naturae ya melangsak neng awet dewi ya mas ya mudah-mudahan ya iku bariku wonten malih sapa sing sombong amal bakal kobong misale ya yai ataupun apa nek sombonge pun medal nek amale bakal kobong sedoyo ni ning alam dunia ya ning amal alam dunia ora kobong tapi ning alam akhirat niku bakal kobong sayang mas ngajine hakka niku ngajine 36 tahun 40 tahun tapi nek sombonge pun medal nol mas ning alam dunia tak pulau lho isih niki niku sing bahaya mas ya wong ngaji ke gampang-gampang angel makanya wis padha ngerti pelan-pelan ngerti nih mas aja sombong mas sayang sampean sulate limang waktune jongkang jengking tapi nek sombonge medal yo sayang angsale napa sampean tutur kesel tok yo sing bakal diterima niku amal perbuatane lho ruwe sampean rohanine panjenengan yo kudu ning jasate rohanine walaupun kok amale akeh tapi nek sombong ten sayang mas nangis sampean mas nek ndeleng nang alam ning alam loro nek kowe masyaallah. Nggih. Makane nek nganuk ngaji wong ngaji kudu sing alon-alon ya ngerteni iki teh nggih gambaran to. Mugi-mugi yo manfaat. Iki mboten. Nggih. Nggih. Terus sapa sing telaten bakal panen? Nggih. Kaya panjenengan ya lagi usaha apa? Usaha nopo? Ya Mas. Lagi nyambut tamu si telateni mas kayak sing kuliah telateni semangnya panen pasti panen ya si telateni alon-alon yo ya, bakal panen apa sing dipetik ngilmune dan iku panennya ngilmu ini betul kayak tentara anu tugasnya yo ya, panen panennya apa dewe awake ayam tentang pikiran yang tenang dan itu penak insyaallah ora godaan mas gimana oke iki tak arep ngalon alon aja padha ngresula engko gelis tuwa ya tiyang niku kadang ngresula apa ya Gusti Allah kula kok mboten asal napa pun urip kok koyo ngene ba ya Mas nek sinem kan urip koyo ngene pe pelayangan pe pripun panata awak iki mboten aja ngresula Gusti Allah di ngresula wae
Gusti, Gusti, duit aku lo kan entek baik. Nah, gue kudu sing apa? Belajar ya. Amanah itu jalani. Bukan anak duit luwe. Sing wong alit-alit niku ya tim piyata anak fakir miskin anak sewu diparingnya sewu. Gue kok mau nambah sampe. Gue tambah rezeki ini contoh. Makanya ini lagi sekuliah tiket unik ya. Yang menjadi sing wong temenan. Yang menjadi jadi wong-wongan sawah. Ngomongan sawah ana sing ngak sing uto kanan kiri kanan kiri masa ake nggih handphone ataupun opo nggih wis anu iki dilalekno aja demo-demo wis duwe pacar pacare lunga ya di anu jurno ora usah demo-demo mlakune dhewe-dhewe ya Mas nggih pulpene ilang lur dilalekno belajar ya jadi ditata emang bener-bener lakune wong urip ya Mas pasare lunga ya aja dikoleki bae durna ya mboten sing wis lunga lalekno nggih terus sing durung teko entenono kaya panjenengan lagi kuliah lagi nyambet damel ya dinteni engko kan angsal panene ngene iki kaya pak guru mulang panene kok akhir bulan gaji 13 medal kan seniku. Ya Pak Guru. Nggih. Pasang nomor dinteni metu. Iya. Pasang nomor Pak Guru. Iki Pak Guru. Nggih. Niku subhanallah niku kan sing wis ana syukurana, Mas. Panjenengan wis ana apa sing nang awake sampeyan ya disyukuri, ya Mas. Nggih. Angsat semriki yo alhamdulillah, oleh kata alhamdulillah. Kudu disyukuri nikmate Gusti. Ya. Sing kuliah gue maringi semriki ya disyukur sih alhamdulillah jangan yang sangune kurang ya menasi ya singgis ono syukur ono mangsane wong arep seneng ya iku kudu susah disit gimana kan susah disit jungkir wale ya yang berdamel apa sewa wak entene ya kok nek kata sini kan pun seneng nek insya Allah ya. Karena wis dadi tinggal amanai ke pripun. Penjagaan ini kudu ke pripun. Ya. Nek wis dadi misale dari guru ya amanakan kudu penuh kowe. Kewajibane. Kewajibane tentara kudu pripun ngayomi, kewajibane guru, kewajibane mursyid, kewajibane guru-guru sing mulang iku kita napa. Niku Mas, alon-alon ya Mas. MNC wa men. Lakune kepenak insyaallah nggih. Ono mangsane wong arep seneng iku kudu susah dikit. Wong arep mulya ya iku susah disit. Dadi wong aja gumunan. Gumunan apa Pak Guru? Kagetan. Kagetan kok wonten malih. Oh, gumunan berarti gumun. Heran. Heranan. Nah, kuwe wong kuwe aja gumunan, getunan, kagetan, aleman lan gampang sakit ati. Ya. Iku kudu tancep ning ana dada, kudu tekan ning batin, emen dadi wong tenanan, ora dadi wong-wongan sampah. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Amin. Ya kabeh mau kuwi pituture simbah nek dilakoni mugi-mugi manfaat. Syukur-syukur dinggone Mas. Alon-alon Mas, umur umpama isih semene-mene dinggone cara mlakune wong urip. Nek ngajine ngaji surasa emang jroning ilmu. Estu Mas. Yo hakane ku habis Quran, hakane ku nggih dalile ngerti tapi nek rasane ora dinggone nol Mas. Tong kosong berbunyi nyaring Quran omong edok tapi rasanya bingung itu sing disayang Mas. Ada Mas 90% mungkin yang 10% itu pakai rasa yang 90% orang nggak rasa asal kurang ngomong tok ada Mas ngeri ya Mas bisa nanti uji ini gempa omor ke Pak ulai mana oke. Ya DPR mengesahkan kawin apa bebas seks bebas dari ku jadi apa malah petaka nenek anu biasanya tegal orang kena goyangan biasanya kena joko bro gusti wis murka wis nen ingetan makanya wong wis mene iki wis pan akhir zaman Mas yakin pan akhir zaman iki subhanallah pokoknya ini bareng-bareng dongo baik wis sakbe ya syukur-syukur kata sholawatane yen pikirane adem pikiran adem, atine adem, insya Allah rezeki ini bakalan jembar. Kan nang adem, yang dilalai kok, sing sekolah ya, barangnya kepinteran, ya, kepenak. Ih,
niku mugi-mugi manfaat sekabeh mau nggih. Dijalani syukur alhamdulillah, nek mboten dijalani, nek mboten napa-napa. Iku akeh panjenengan sedoyo. Nggih, Mas. Assalamualaikum mawon. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Karo santai.